Wis ngene ae, Bu. Sing penak dadi wali murid iki pasrah nderek. Nggih. Kok engko ning TPQ mriki dirapatne, kok bulanane dienekne. Gedene 20.000 sampai 20.000. Sampean tampi ya Pak Bu. Endi sing krungu? 20. 20. Sok lek pengen mundak undangan neh aku. Sapa muli krutas gratis iku? Hei, titip kirek 2.100.000. Titip anak kok. Tibane cek larang. Ya nek sing batine cangkem ngono. Lelek ning kene iki sampean nitipne anak sak sire. Ya gurune ya lek mulang ya sak. Aja iman. Sampeyan iki lek urusan anak tenan aja iman.